permadi kang wis bali kulon ninggih koko prabu paran tawartane yai wis entuk gawe apa durung pangestunipun koko prabu kula sampun angsal damel namung kawune ngamuk kula namung pikantuk setunggal koko prabu mung entuk siji lho ninggih kuwi wae sing rebut rak ngono to. Nyuwun pangapunten, ya wis ora dadi apa. Butuhe entuk gawe. Luni ninggi. Gandeng wis entuk gawe dina iki malah kembange enggak paringna putramu Pringgondani. Karo kaca, kula wonten dawuh wong. Kembang tumuli aturna ken wong Amarta. Yen wis nampa kembang pepundhenmu tumuli derek no tedhak marang Karang Kedempok. Nyuwun pangestu. Nyatane wis entuk gawe yangi, ayo enggak tak kanti prapeng Karang Kedempok aja nganti kedisian Prabu Rama yai. Mangke rumiyin koko prabu. Lho. Ana apa? Koko prabu kala wau nate janji menapa kaliyan kula. Aku janji apa to? Keparengmu nget-nget koko prabu. Wah, saya tuwa ki lalenku ora ilok. Aku ki janji apa? Nala Garing, aku mau janji apa Nala Garing? Nala Garing. Wela. Mula kok jenenge nggoli geger wae iki tibake. Reng. Wah, jan gayeng lho, jan wah wis. Wah, jan rame. Apane? Wong turu no gayeng wajan wae elok kaya juru mangsani to ring ring lan sing di wenehi bi ijel gele melek kuwi turu e kah tunggale ayo teno ya sayah kok ya gareng ini nek gareng ini ki beda karo gareng kaya adate ini ki pikiran ini lipat beberapa kali ini sing lipat pikiran ini ijole malah suja wes menengo dhisik meninggi aku kalingan pun kakang nate janjian si adi wis entuk gawe bakal tak tuduhke katon ayu dia apa kuwi yai inggih koko prabu kaparengo kula enggal dipun panggihaken kaliyan loro wangen koko prabu wadalah uger dijanjani bab wanita kok mesti ora lali kowe iki. Kowe kena ya ulangane sapa ya? Lho, ulangane sapa? Ulang aku. Tak kira ya aku, ha. Ora wani nek. Ya halus ya. Permadi kula wonten dawuh. Mung kari nalika drate. Wahyu iku darbeke sapa? Kula nulinggi mulai yuk siap deh gak pakai nyanglang sak lu ngatan ayo dia suami kula dari akan
kantong ing paluwa pindo. Weng siting kakung karakan anjerah sabdaning soto kakuluro asauran on samono pan meharahin katon sumirat wetan soroting harun mo lerene teraning sarira po nalika samono nalindra dwaraka prabu sri batara kresna sarimbit lawan ingkang rayidyan permadi ing cipta arsa prating nagari ayodya datan kantun repat pono kalan samya miring katingal lintang panjiluk jare ngawang-awang tumlawung manglungking kekayon kaya-kaya sung sasmita lamun wis megagat bangun enjing lawa kalong saliwuran rebut gancang gelis luru pandeli anjurih kawananing semuni rembulan bus gumilewan sak nginggiling gunung maruta midit ngasisi sagung demadi ayah hangrukah sayi sining bawono sireping jirang rai manjing jolot di biar pacar gumanti radit ingin ngeratoni pungon-pungon sayangi mijil sangking cokrowolo angok-angok kenditing langit dadi amba parwani nelai belah jagat wetan temah padang semua belak liris nentak abrit jenis wungus mawono biru cawo sarem dadi sawiji mijiru datang semang pahambung sinangan saking purbaning kodrat kadereng jagayaning sang suryo milo jagat piwet ibah pindo gindukah saking nindro kating aporo kadangan mong tamiwus mijil saking cokrowo tanggiring orojo kaya sarami manggul piran ditutanin ingin tinuji muhung marang pasabin antun pategalan tankan tuntut ingun tak mbok sandi waro ketinggal iring-iringan mandap saking lengkai ngadok anggindong tinggok yang isi wulu wetu warni wanti sinambian yang ngobor tapi ada seorang yang ngerenggeng kasul yang digujengnya dat akar yor genging pedusunan sini gekengkeng angmurum poko boso nengno kangkin ucap yang maka datang kadi ngawonten yang nagari ayodio nenggih sang noto prabu baroto yakti sang noto dadio singo singaning wong sak negari
Sinario sambeting kondwan inggih menika to warnaniro. Ingkang ngawasta nagari Ayodya. Katingal remur muyuwang arka sumunar semune hanya semiseng-seming swasana. Kali ing kraton Ayodya ingkang dhateng alila kaliling dening salju. Sasana kang sare miring meh warata warni biru beborean cahya wilis wenes winangun pantes. Sinusa kayu gung ingkang manglung jurang ingkang pinapa pasren. Katingaling gak linggok ilining kaneng toyo kumricik suarane rindik kekelempaning toyo kasanan jok ing teping dagyo gerojogan. Dasar kraton Ayodya pasitene ketingal subur rimbuh mirah toyo. Mila sagadu ing paling lagi nembongi jemling gegodongan kang datan pokantun. Panjreng puspito monco warnot cinondro panyayah gunung kemul permadani. Ingkang ngrenggali madya ing karaton Alendra Muda kang pekik warnani raja juluk Prabu Barata. Nalika mangke miyos pandhapi lenggah singang sono sesemek permadani. Ingkang keparang adep nenggih ingkang rayi kekasih Raden Satugna. Ingkang katempen wangsul saking Pancawati dinuta ingkang ngaraka Prabu Barata nyaraya dhateng Sang Prabu Rama. Katungka prataning Sang Laksmana Murdaka dumraja tanpa araban kadhata Sang Prabu Barata.
ngatiko panjur esok sumila wadono kenyes Sati ning kusumo memayu walu yang negeri nuwun-nuwun dereng sawetawis dangu sarawuh paduka kakang Mas Leksmana ri panduka kula ngaturaken pasgan pono krami mamandu gunjuk wonten ngersa paduka kakang Mas Leksmana. Iya iya Yayi Prabu wis ndak tampa banget panarimaning pun kakang Siyadi Suka Prembagi marang pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang lumarapa ana ing sandhap pepadaning paduka Yayi Prabu. Kalau nuwun-nuwun inggih kakang Mas sanget anggen kula mundi saengga jimat paripih mugi dipun sekecaken anggen paduka pinarak lenggah kakang Mas. Iya iya Yayi kaya datang kurang prayoga. Kula nuwun kakang Mas ri paduka pun satu gendo ngaturaken pangabekti mugi kunjuk kakang Mas. Iya Dimas satur gendo wis ndak tampa banget panarimaku pangestuku pampanono. Nuwun inggih sanget ing pamundi kula kakang Mas. Aduh kakang Mas Leksmana. Panyayah ron langking nganye ngadang dumawaing riris satemah kejawaning mongso labuh asreping manah kulo dupi kulo nampi rawuh paduka kakang Mas Leksmana inggih tuh paduka ingkang sanget kulo jagekaken rawuhipun kakang Mas. Wangune Yayi satur genus ngaturake wae dinuta nalika sowan marang Pancawati mila kaluhuran pangandikanipun kakang Mas. Dimas satur gendo sampun munjuk Purwa Madya mungkasi bilihing mangke Koko Prabu Bathara Rama kepareng amake laken kakang Mas Leksmana badhe minangkaning panedha kula. Iya iya dasar kapala nyata Yayi Prabu apa pancen kaporo nyoto manowo dino iki ingkang ranyi durung kepareng atut marang Yayi Prabu. Ladalah kakang mas sampun to ingkang mematut celak kemawon mboten nate ing atasipun kula menika nalindra mboten kirang menapa-menapa parang dene kados niksa batos kula. Ing atasipun kula kagungan prawanis pariparan dene kula dereng nate tetangkepan kalian garwa kula. Yayi Ratu muhung manjing kedhaton inepan kori datan wonten ingkang dipun keparengaken marak wonten ngersanipun. Ing mongko kakang Mas menawi kenging kula ibaratakan mekaten kados kula menika lumampah wonten ing padang pasir sanget anggen kula ngorom jangga kula kedadak sumerku wonten delik ingkang kinclong toyanipun ewa semanten badhe mokop kemawon kok rekaos menawi kula celak piyambakipun malah kepara ngunus patrem badhe nganyut tuwuh. Kakang mas embanipun kula menika sardula Yayi Ratu menika dagingipun wonten daging ingkang geleh-geleh katingal seger kados maksih tigas parandene badhe kula mangsa kemawon kok rekaos.
ingkang menika Kakang Mas, kula saestu nyuwun tulung dhateng paduka Kakang Mas. Mugi keparenga Kakang Mas ananggapi dhateng aturipun Yai Lorowangen inggih, Yai Antaka Wulan. Awit penyuwunipun Yai Antaka Wulan kepareng badhe madosi kula menawi kula pertitis mangsuli pitakenipun Yai Antaka Wulan. Apa sababe dene Yai Prabu dadak mintasraya marang pun Kakang Kuingi? Kula menika lare ingkang saged mawas diri kula piyambak. Kula ngrumaosi Kakang Mas pangertosanipun kawon kalian garwa kula pun lara wangen. Pisak pasinaon kula menika landhep mongko Yai Prabu menika inggil. Inggih menawi ngantos kula saged mangsuli, menawi mboten. Menapa mboten memirang jagat gesangipun ri paduka kula Kakang Mas. Iya, yen pancen manggon lopon Kakang kaslak kepengin nyumurupi Yai Prabu gegandhengan asta. Apa kepareng yen pun Kakang bakal manjing kedhaton dina iki? Oh, monggo Kakang Mas. Winengko kados kamukten paduka piyambak. Yen manggon lo Yai dina iki pun Kakang mundhut pali. Kados kamukten paduka piyambak. Yen manggon lo Yai dina iki pun Kakang mundhut palilah daya-daya bakal manjing kedhaton. Enggal tumuli bakal ngadepi marang garwaniro Yai Lorowangen. Oh nggih, kula sumanggaken Kakang Mas. Satur kena, wonten dawuh. Para tumuli dherekna Kakang Mas manjing juru kraton. Kuring saking dawuh monggo Kakang Mas kula dherekaken Kakang Mas. Pamrih para tamtu utamaning utama titi tatap dadi pangutaning radio tentreming ati ka
ngaturaken Mas Arawuh Paduka, Ri Paduka kula ngaturaken pangapunten mugi gunjuk. Iya Ratu Lorowangen wis dak tampa banget panarimaning pun Kakang. Pangestuku tampanono Yayi. Kawula nuwun sanget ing pamundi kula Kakang Mas. Dimasa berguna prayoga noyodi kula nuwun inggih kados boten kirang prayogi Kakang Mbok sembah kula katur. Iya banget panarimaku. Wonten wigatos ingkang pundi Paduka Kakang Mas keparang rawuh wonten madyan ing kedhaton merpeki ing patenggan kula ngriki. Yayi Ratu, prataning pun Kakang minangkani pamundhute kengroko Yayi Prabu. Apa pancen kaporo nyoto manawa Yayi Ratu keparang angladeni marang kengroko waton kengroko pertitis mangsuli marang pitakoning Yayi Ratu. Kaluhuran pangandikanipun Kakang Mas Leksmono sampun dados idam-idaman kula Kakang Mas. Sinten ingkang saged mangsuli pitaken kula inggih menika ingkang badhe kula suwitani ing selami-lami. Dina iki pun Kakang minangka dadi wakil ing Roko ingkang mangkono Yayi Ratu. Pun Kakang kasulak kepengin nyumurupi Yayi Ratu gegandhengan asta kelawan kengroko. Moro coba apa kang bakal ditakokake marang Yayi Ratu mbok menawa pun Kakang bisa mangsuli. Menawi mekaten Kakang Mas kula nyuwun supados namung sak bejagong catur netra. Mongso budhewa Yayi. Satu kenolan kabeh poromban moro sumirio sawetoro jahneng taloko kadi langit mambang tanpa sulano famaneko apa sampun kepareng kula badhe miwiti nyuwun pirsa Kakang Mas. Moro coba wiwitana Yayi. Kula namung kepengin mangertos menggah sinten ingkang wajib sinembah. Wonten pundi dunungipun ingkang sinembah? Menapa ingkang dados sarating panembah? Soho kados pundi patra panembah ingkang leres menika Kakang Mas. Namung menika ingkang kula suwunaken keterangan dhateng paduka. Duh wanita ingkang wikan petila jero kang dadi pitakoning Yayi Ratu. Manawa sira pitakon ingkang wajib sinembah mung kajaba Pangeran Kang Maha Tunggal. Wondene dunung ingkang sinembah iku wonten ing telenge ngati sanubarine kang padha manembah Kang Wusinuci. Iya kang sinebut kalbu mukmin Baitullah. Wondene apa kang dadi syarating panembah mung kajaba suci ning ati. Wondene suci ning ati manawa wis ora kabukulan ngrasa pangrasa ingkang reget lan kanggo nuceni atine Yayi iku yen wis padha mangun marang watak kautaman kanthi darbe rasa rila sabar kelawan narima.
wonten ingkang wekasan patrap panembah ingkang bener. Sadurunge manembah kudu bisa milah-milahake dununging panembah. Lan uga kawruh ana yayi manawa dununging panembah iku kaperang ana papat. Yaiku sembah raga, sembah cipta, sembah kabu, lan sembah rasa. Dadi patrapan baing kang bener iku menawa ragane, ciptane, atine, rasane wis bebarengan manembah marang pangeran. Satemah ingkang manembah bisa ninggal ing alam karamean. Ing kono banjur silem jroning kahanan kang heneng-hening awas kelawan meling. Iku mungguh patrapan mbah ingkang bener, Yayi Ratu. Apa mangkono Yayi Ratu? Migonjang Kanjeng Langit kelap-kelap baton. Nurgin canggeng san malekan kakang mas mendang boten karempit nyoto pertitis paring paduka wangsulan kakang mas yen pancen wis bener dina iki ayi moro tenake enggal sawana marang pandhapa ngabekti ya marang kengroko mentah kaya ngapa gembiraning pun kakang nyemurupi Yayi Ratu kanthen naspa lawan ing kengroko sampun dados atur kula sekawit sinten ingkang saged pertitis mangsuli pitaken kula menika ingkang kula suwitani ing selami-lami mongko ingkang saged paring wangsulan menika paduka nanging pun kakang minangka wakil kula mboten nampi wakilan kakang mas kula badhe suwita dhateng paduka kakang mas Leksmana wanita kang kurang tata ing atas wis nengku priya kenapa kowe bakal sing larsaka kautaman aku ora sudi ora surtak sira bakal suwita marang aku lara wangen blegermu wayu nanging jebul kethoh budenmu ora pantes nudarsana lamak ing wanita katinimbang kewirangan Leksmana luwung aku kundur marang Pancawati Gusti Putri pucamban kakang mas Leksmana linggar saka kedaton ayo pucamban sapian tua marang aku nggoleki kakang Leksmana pucamban ora riwut
Jorowo terawat wawati wong wati lamun kawuningan mering sang mahambak ngumoloti Yayi Permadi kula wonten dawuh yen ora kleru pun Kakang Wansiadi iki wis ngancik tlatah Ayodya menapa ngandhap menika iya ngisor iki kraton Ayodya lajeng lara wangen wonten pundi Koko Prabu mbok ya mengko dhisik kok olehmu kedaya-daya iki salah apa Yayi kula iki wis nganti segaran di bocahe pundi engko sik ta bocahe urung raup ngisor kae kono wanita mlayu-mlayu nganti rambutnya modal medul waladal wanita kok soroti kaya lintang yang nitik sorote kae wis genah yang kae sing diupadi sinten Koko Prabu yang ora kleru lah ya kae sing jeneng loro wangen ya iku terus nyelorot ini ngopo badi kulo panggi mengko disik loh kono wong wedok melayu-melayu mung kembenan tok kan nganggo selek ndi lah kae ora pati cetok halo ora ketok halo wah wis tandone metu aso angin lah kene-kene laren disik inggih perlu pun Kakang jarwani marang Siadi kados pundi Koko Prabu kae lara wangen menapa sababipun piyambakipun lumajar anane mlayu-mlayu ana critane cariyosipun kados pundi lara wangen kuwi garwaning Prabu Barata gelem ngladeni Prabu Barata weton Barata petitis mengsuli pitakone Prabu Barata minta saraya marang Leksmana Murdaka ingkang pinanggih kula kala semanten iya Leksmana bisa mengsuli kabeh pitakone si lara wangen wis dadi anteping lara wangen sapa kang bisa mengsuli ya kuwi sing bakal disuwitani pengangkah lara wangen bakal suwita marang Leksmana nanging Leksmana ora gelem nglakoni sababipun menapa sababe sepisan ngelingi yen lara wangen kuwi garwane adine kaping pindho Leksmana kuwi wedat mula dheweke moh nampa pasuwitaning lara wangen. Lah. Dremake kuwi. Ngelingi ndake adine iki dheke mung ngrusuhi. Aja kaya kowe. Agar ora daya nyandon kulit dandan dipolke. Tibake kowe arep seneng karo mbokne bahagia kowe.
Bojo kaya lampor ngono kok. Oh, dadane ayu wae. Wis elek gudiken. Sing penting ora dudu gudike kuwi lho. Mula dheweke emoh nampa kaping pindho Laksmana kuwi wadat. Wadat menika kados pundi? Wadat iku ora kena gepok singgol karo wanita selawasi kuwi jenenge wadat. Wah, padha karo aku kuwi. Aku ya wadat. Wadat apa lara e wadat. Mula ya ora nyedak wong lara. Ya mantap. Cerewet. Nara lara ya raso ngaso aku. Jae. Ambak kaya ono jerabi kae. Ya to. Lah ya dhewe nang petuk bojone gare disayaki waduh. Rekae srimbet ora aku pandon cengke srimbet. Ya mentah, ya mentah. Haha. Guyune saya gede. Permedi kula wonten dawuh. Laksmana pian karo Siadi sigar jambi. Lamun ora dhewe padhakake lan ora dipermenakake ora bisa mbedakake endi Permedi endi Laksmana. Lune ninggi. Mula saiki akalana di. Kados pundi? Siadi nyedak ana merana. Yen wis cedhak. Wedimu dakokno ngarep. Wanimu simpenen dhisik. Sing tak karepake. Menawa Siadi bakal dirungkepi lara wangen, kowe api-api aja gelem. Etok-etok yen kowe kuwi wedak. Ora ketang yo mung sedhi lolehmu etok-etok. Mengko yen wis kira-kira wis lulut karo Siadi. Kuwi gelem ana sak karepmu aku ora elek-elek. Ngaturaken panuwun awet ngene ya Di. Kowe tak wenehi kuncine. Wong lanang seneng lan wong wadon iku kena nanging senengmu aja mok ketokake. Endemen wae. Awet yen nganti senengmu mok ketokake kuwi adate sing wadon sok ngadi-adi leledo ngono. Iki. Terus ngerti. Garek yang gak seneng ngetarani. Jurek-jurek keler. Waduh nyanggone. Sing senengi gak wabel tak. Lo bareng tadi gak bal-balan garek. Cinta. Wong wis tuwa ya ngerti cinta. Ya meta, ya meta. Ati banyak kolah. Apa le menerus bonan? Iki kresnane aku apa kowe? Ayo. Sing menehi wejangan ki aku apa? Kowe apa kowe? Anjing ngriku. Ayo kowe setia ora menengo dhisik. Kok malah padha umres. Nyangkolah bandi kandhane. Jangan. Gareng nyamber.
yen wis sawetara di tak kira yen pasti jodohmu bakal melu siji. Menapa sak menika? Iya prayoga saiki tak enten ngono kene Yai. Nyuwun pangestu Kakang Prabu. Lah kok Petruk melek kaya ngene. Wong saking ngebaki dalan. Oh alah terus, terus. Kok ketendang dara telakmu kok terus melet. Ora wong gedhe ora wong cilik. Anggere kira buta terus nabrak-nabrak. Eleng terus. Aduh, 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 aduh. Didengkul karo ndara. Ponokawan loro wangen kae ora ijen. Loro wangen nggawa mban. Sapa sing butuh mangkato? Ya, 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 ya. Mesake karo wong wadon dijak pelayon. Wis kena pacanda astane. Iya. Aku aja digendeli. Aku wadat. Wadatipun sampun dicawong sampun kula grayang. Iya. Iya. Iki tokoke ngendi iki? Omah kula lawange ora enek. Kegetan yo turu curut. Kowe arep apa? Ajeng nyekel sampean ora sudi aku. Mutrimo kaya kowe oke tunggale. Sing tasir dudu kowe aku. Nek aku lak cekem. Kowe ngalih ra.
pesawat alit raimu kok. Orang tinggal kue aku kue minggat orang pelat raimu kok. Kaya urek nyone kok. Ya iloro bangin kula wonten dawuh bojolana pun kakang ora mlayu saestu iya kala wau kok lumajar sebab menapa mau durung ana kancane tobat piyai kangkung kok senengane beda ditresnani kok ora krasa aduh bojo kaya ngono. Sinyal-sinyal nolok garing gula gue gelem nompo apa orang nyen gue orang gelem nompo gue orang kena melu aku selawasi seneng kali ya ngono gue kena nyirik malah kena maksake ayo ditompo. Ah, ya. Awak entuk apik bareng aku. Wah, kaya kepis ngono e. Ayo digandeng. Wah, nangis. Oh, Allah. Wah, kok kemayu ngadi-adi nangis. Ganteng sisan lho iku. Ayo mengak racun raimu. Nang iso pateni kok. Aku gelem dipaksa ndara ora dipaksa ora sudi aku. Yo. Kula nyuwun gendang. Apa gendang? Ayo. Digendong. Yo gendong. Alah-alah. Padha karo nggawa mayit. Anyepe neh. Mas, mas. Ngapa? Tipis. Ngapa? Pipis. Wah kere kere. Wah muni pipis gak wis teles dadaku. Wah. Wah Gusti nyuwun ngapura wis. Wis terima dipecat timbang kon ngadeni. Kakang Mas opo yayi inggih namung paduka ingkang tu kula suwitaning salami lami iya pun kakang ora bakal nampik marang Yayi Ratu wiwit dina iki sira dadi garwaning pun kakang Yayi. Jagat ya Dewa Bathara. Oh, Kakang Laksmana, Kakang Laksmana, alus wujudmu nanging kethah bebudenmu. Ing atase disraya wis ago entuk gawe ora diparingake malah dilalap dhewe Kakang Laksmana. Oh, Kakang, Kakang atas ora trima kowe teko kene sing utusan Kakang Prabu Rama arep gugat nyang Poncowati. We'll be right back.
sinten? Aku napa Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lara wangen. Mumpung dur kebacut sumurupa. Ingkang kok gandeng tangan iku sak temene duduluk semana. Nanging kadangku panengah Pandhawa kekasihe Permadi. Mula pikiran dhisik mumpung durung kesuwen. Iya, lara wangen. Sak temene aku iki Permadi. Inggih sinuwun. Mbok bilih sampun pinesthi garis menika jodho kula. Nanging estunipun boten meleset saking pangenengan kula. Ora menyang kula nate matur purun kula ginarwa sipate kakung. Menawi sakilaning gunung Himalaya ingkang kula pilih Kakang Laksmana. Dene sakwetaning gunung Himalaya ingkang kula pilih Raden Permadi. Merucut sekakang Mas Laksmana pikantuk Raden Permadi tumrap kula sami kemawon. Oh, ayo wis. Pasti jodohmu Permadi. Ngaturaken penuhun. Iki tak terangke ngarep. Mumpung urung kebacut. Aku wis duwe bojo. Anakku wis akeh. Piye saiki karepmu? Mboten napa-napa. Kula purun. Oh, aku wis. Pasti jodohku. Demu dirayu mati. Mati piye? Masalahe. Wong lho laku kaya aku. Oh, lek mung garap kok banget. Garap apa? Ngopo-opo garap? Pasawang sek ngono. Permadi, kula wonten dawuh. Siati aja lali. Gegayuhan ing nguni apa kang mok gayuh lan sawengen lara angin kuwi sapa? Mang samar pamoring kosmo. Jenuk moyo winah ya ing asepi. Lara angin kasih dikara marang Sang Permadi. Itu jatuh putri bab para wahyu kenteman manjing marang Sang Permadi. Wiwit biyen mula ingkang wenang milih kuwi wahyune dudu wonge. Nadyan to wis setahunan mapaning kraton Ayodya nanging gandeng dudu pesti jodoning Prabu Barata kepeksa ngenteni Siadi nurine nggih. Waktu iki Siadi wis nampa wahyu ketentreman Yai. Muga-muga wahyu iki ndayanana tentreming jagat sak isine Yai. Kula nurine nggih. Ora liwat kon Kakang ngempek iyam ya Di. Inggih Kakang Prabu. Mugi-mugi ingkang rayi langgeng nampi kanugrahan menika. Iya, pun Kakang melu memuji. Muga langgeng entuk kanugrahan kuwi mau Yai. Morayu tinggal temedak marang Karang Kedempel mengko mundhak kedhisikan Ratu Poncomadi. Nuli ninggi. Petro ki ngopo? Mbok wis sedhakep nganti mati ora mali wong kuwi wong tenan kok disedhakep iki ngopo? Wis. Manunggal yang aku wahyune. Wahyu lemu. Wis mat. Rengku ndekku rengku. Mang Karang Kadempel nonton Waraka nenggih ing kraton Poncowati.
Kiai Laksmana kang wis kundur marang praja inggih Koko Prabu kula ingkang sampun wengsul. Ndak trima banget karana Anoman wis bali uga wis ngaturake kembang budak. Anoman uga matur menawa ingkang sawiji jari karebut utusan saka Ngamarta. Kaluhuran pangandikanipun Koko Prabu. Paran pawartaning nggone Siadi angadepi lara wangen apa wis lebe ing karya. Kawuningan Koko Prabu, kula sampun saged amangsul pitakenipun lara wangen. Nanging lara wangen badhe sing larasake ing kautamen. Piyambakipun badhe swita dhateng kula, nanging kula mboten nampi. Weladal. Kados pundi sliwun? Ing atasipun menika Prameswari Nata, kok lajeng sing lar pandulunipun? Inggih Kakang Sugriwa, sumurupa Dimas. Satemene Siadi ingkang pituna ngelingana menawa lara wangen kuwi tata gelar putri, nanging sejatine iku wahyuning ketentremen ingkang pancen bakal suwita marang Siadi. Nanging mbok menawa pancen pinesti dudu panguwasaning Siadi, mula nganti yai ora kepareng nampa. Kula nuwun inggih Koko Prabu, kula mboten cuwa meneh kula. Iya yai. Muga-muga wae aja nganti ana lakon ingkang nyempyok marang piyalaning Siadi. Kula ingkang sowan Koko Prabu. Sing langit kelap-kelap dari kintang yang sang malekan Yai Prabu Barata ingkang suwan meringal saning sun onopo yai. Koko Prabu mboten nyono bilih ing kraton Ayodha kadederan wiso ingkang sanget mandi temah mbebayani gesang kula. Apa kang dikarepake Siadi? Kakang Mas Laksmana sampun bangkit mangsuli pitakenipun Nyai Lara Wangen. Namung saestunipun Lara Wangen mboten dipun pasrahaken dhateng kula, malah kapara dipun jarak kalian Kakang Laksmana mbok bilih badhe kapundhut garwa kalian Kakang Laksmana. Yai, pun kakang orang duwe tumindak kang kaya mengkono yai. Aja goroh kakang. Apa aku pangling lawan kakang Laksmana? Loh, kados pundi sinuwun? Sabar sawetawis kakang Nerpati. Barata, nuwun kula. Yai Prabu isih percaya marang pun kakang apa ora? Inggih kula pitados. Ora jeneng pun kakang riwangi kelawan Kengoroko Laksmana yai sumurupa sak temene ingkang bergonjak garwaniro iku dudu Kengoroko Laksmana. Kakang Laksmana kula mboten pangling, kowe pangling. Lajeng sinten kowe Prabu? Ana satriya ingkang amodha rupa pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Permadi iku ingkang wani ngewat garwam. Kakang Mas. Kakang Mas Laksmana kula nyuwun pangapunten Kakang Mas. Dene kula cuman poko wani ndak wae ing paduka Kakang Mas. Iya gedhe pangapuranipun Kakang Yai. Mila benjang malih kedah ingkang waspada sinuwun. Sampun gumampi ndakwa dhateng tiyang sanes sinuwun. Kula aturi sabar Kakang Nerpati. Sabar paman, sabar. Saya sepuluh kok galake ora ilmu. Lha lawang Gusti kok lha inggih ning sabar. Sabar Mas Wadi. Sugriwa. Lha inggih.
Kula nyuwun pangapunten Gusti Prabu, yaya ora dadi apa. Malah dina iki Yayi Prabu ndak keparengake kundur marang Kraton Ayudya. Lajeng Gusti Prabu kados pundi? Pun kakang mundhut pamit arsa jengkar marang Karang Kedempo. Minangkan imboyong kakang ismoyo. Lamun wis kledo kaboyong mbok menawa pun kakang bisa kumpul marang Yayi Prabu. Oh inggih. Pangestu paduka ingkang kula suwun Gusti Prabu. Iya ya Yayi. Pun kakang titip Kraton Ayodya ayo mono. Kakang Sugriwa nun kula Laksmana wonten dawuh Anoman nun wonten dawuh sesarengan monggo kula kanthi bidal dhateng ing Karang Kadempo sampun ngantos wonten ing kantun sedaya para wanara monggo kula dherekaken sinuwun. Sarimbit kalian sinuwun Ndara Wati ingkang rawuh mboten kantun Ndara kula permadi. Iya ya kakang Budrana ya sowan kono ngersane kakang bakal ngaturake pamundhute kakang Ismaya. Aja kurang pangapura kakang kembange mung ngantuk sawiji. Inggih mboten menapa. Mula kakang ayo ndak kanthi marang praja ngamarta. Mengke kriyen nampun daya-daya. Sekare kaya napa sinuwun mara tampan nono kakang. Pun kula tampa nanging sinuwun kula suwun semene sawetawis kula badhe ngentosi tunggalipun menika sinuwun. Para Rama kakang Ismaya kaporo nyata sowan kono ngersane kakang Ismaya aku bakal ngaturake pamundhuting kakang Semar yaiku kembang pudhak. Iya ya kakang Ismaya tampan ana kembang pudhak kang wis kasta sinuwun
sawise nampa Kakang Ayu ndak dherekake marang Pancawati. Sekare kaya napa sendiwut? Kudak tunjung dirus manunggal pinangku kelawan Sangismaya sigra dan sidikara dening Sangismaya kembang pinandeng saya suwe saya layu idane kembang kalih babar bakari kanastren. Garwa paduka kula pun kanastren ingkang wangsul. Kowe iki nek ora bingung rasane wong lanang ora seneng to. Lunga tanpa pamit iki karepmu piye? Kula mboten kesah nglangkin namung wonten wigatosipun. Wigatine apa? Kula sowan dhateng Sang Hyang Wenang. Nyuwun pitedah dhateng Sang Hyang Wenang menggah sinten ingkang kamong ing selajengipun kalian paduka pukulun sampun wonten dawuh saking Sang Hyang Wenang bilih paduka pukulun kedah momong dhateng para Pandhawa sebabe apa kok ora momong Pancawati. Dawuhipun Sang Hyang Padha Wenang bilih sinuwun Prabu Rama sawadya sampun paripurna ing reh dharmanipun. Prabu Rama sawadya gadah kewajiban merdikaken negari. Wontene para Pandhawa gadah kewajiban ngiseni dhateng kamardikaning praja. Ing mangka sugengipun Prabu Rama cara tiyang adang amung kanton kirang sak sumuban. Mila kedah paduka momong dhateng para Pandhawa. Weh, ladalah urda peksa semare. Prabu Bathara Rama Narendra Nduwarwati Prabu Sri Bathara Kresna sumurupa Sang Prabu anggonku bakal mboyong kaki semariku mung kanggo sarana karana aku gawus mangerti apa kang wis kadhawuhake marang Bathari Kanastren. Wis ana sasmita cetha kang wis ndak tampa katitik ana rata kancana kang tumurun saka kaswargan kinusiran Bathara Matali. Anilake lamun wis paripurna kewajibaning Prabu Rama. Mula kang saka iku Sang Prabu dina iki pamawas ingsun ya mung Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dadi sarana wadahing Prabu Rama. Mekateng parang paduka Sang Prabu kuwi namung ngandhe derek keparang paduka. Mula Sang Prabu dina iki jeneng ingsun titip negara lan titip para kawula terus nola labuhaning Prabu Rama isen ana kamardikaning praja lan tansah ayomana para kawula kusirana para Pandhawa mongen kabeh para kawula ingkang mamardi marang karahayen. Nuwun inggih istaken dawuh Gusti Tiwanci gumiring mangsa kala saka ingkang werda lumuntur marang ingkang mudha. Kula nuwun inggih
para Sang Prabu wengatno swarganing Sang Prabu ingsun bakal manunggal marang Sang Prabu Bathara Kresna. Duh, kok pengen gak ya Wahyu menawa? Oh iya pengen. Wahyu nanti. Manawi padu kok saged mejahi Laksmana badhe nampi Wahyu Senopati. Alah brake dhewe. Alindra maju perang tanpa nantang iki sapa? Prabu Baladewa. Laksmana kuwi kudu mati saka tanganku, he. Mungsa kudu duduk. Eh, aja milih mungsa. Kalau aku tak kalung nenggala mamprung nyawamu, he. Terus pundi? Wah, awong bolo di, bolo di. Aku perang kok gak kalah ini sini-sini. Sampun pecah, wis mati. Wis untuk Wahyu Senopati pun gagang. Wahyu ini pun buat menanung gak dateng koko Prabu. Loh, yang sopo? Ngwingking niko wonten tiang. Orang nono, wonten keparang lombir sana. Wahyu ini sopo sing nompok. Loh. Paidi. Wis suwe sampun sinapa iki inggih kang nampi pun permadi. Wah, lha kuwi entuk apa iki? Paduka pikantuk namung wadadipun Laksmana. Wadad iki apa? Mboten kene gepok senggol kalih wanita selaminipun. Eh, wadad iki jupun wae. Wadad jupen. Paduka mboten kersa amoh aku. Aku aja tokon wedak ya, Di. Panjang yuswa mindak kiat. Aku ora butuh. Dawa umurku ora butuh mundak kuat aku. Puluh aku kuat, puluh dawa umurku nek aku ora entuk nyedak itu karepmu piye? Gampang dicari pun piye carane? Weton paduka kempal kalian kakang mbok badhe cawat. Ya tak kumpulane saiki. Aja gelo. Mungsuhmu ilang manunggal marang Siadi. Sugriwa iku wahyune kasantosan manunggal marang Siadi. Tetep Siadi kang wis nampa wahyu kasantosan di mas. Enomen ana apa? Kula badhe nyuwun pejah durung titipanci kowe mati. Kowe jek dawa umurmu. Lajeng kados pundi? Kowe tak lanei papan Gunung Kundalini kae sawetara alasi babatono nggone gawe pertapan. Kowe kudu urip cetekan lawan jeneng ingsun. Oh inggih. Kula nyuwun pamit badhe babat damel pertapan.